Bapak dan Ibu ingkang kula hormati, panjenengan sami kula ajak ningali Gandrung Banyuwangi. Nanging saderengipun Gandrung kawitan sumangga kita saksikan bersama nggih niku tari Garuda.
salam penghormatan solong yo wadon. Ye tarik suarane awak riko wadon. Yo salam penghormatan don ambil tamu undangan. Muga-muga awak riko selamat kabeh yo wadon. Selamat kabeh awak riko wadon.